petualangan kuliner. Ini dia yang mau tuku jajan. Denger nang kene arane roten. Roten. Roten ya. Gawe ini nganggone terigu yen ora salah. Campur aci karo ana gula-gulane. Oke, roten ya. Mangan rotene. Roten. Bagai. Alot. Biasanya nang temen dia mata alot mungkin nggak uang dua yang nggak untuk bisa ngolak wal tapi kita coba